Anaknya oke. Yo. Iya. Tresnan sejati. Ayo. Kata-kata hari ini. Kang, Suroto sekolah ora lulus. Loro to dadi wong tulus. Nurli kata-katane. Ojo pernah mencintai nek gur arep dikhianati. Mergane. Bojone wong jare. Ayo. Kudu laras manungga. Janji tresno disekseni lintang-lintang ing tengahing wengi ati sing nandang asmara Gusti kula paringa usata Rembulan ing wayah wengi tetaikan kesingati iki babu jenati ning ngendi duh wong bangos kata ati Halungane kang wong bangos saja sira nelongso aku teko gendong tresno lelangan asmara gawe sewu rasa nambani atiku jiwa ayo Imbas tentremno atimu aku setya ngeteni sliramu bunga ku bisa ketemu janji suci Manggia Lestari Manggia Lestari ya. Galungan Esa bersama Kuda Laras Manungga. Ada juga Gemah Audio Sound System. Ora pena Di Bali, Nurli Hasana. ada Jaryati. Janji tresno disekseni lintang-lintang ing tengahing wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ing wayah wengi nambahi kekesing atiku iki apa janati nang ngendi wong manis sing tak hati sikat yo hey Wong bagus saja sira nelongso aku teko gendong tresno lelangan asmara gawe sewu rasa nambani atiku jiwa
Terima kasih Hilka Derista. Siapa? Alah. Sampun Pak Mudi, Katresnan Sejati, sampun katur lumantar rekan-rekan kudo laras manunggal matur sembah nuwun. Lan ngaturaken sugeng dalu sugeng lenggah sedaya para pamriksa Pak Mudi. Pamriksa sedaya. Nggih, amin. Sugeng lenggah, sugeng amriksani. Leres, nggih. Ora sugeng angresepi ning amriksani. Amriksani, sugeng amriksani. Badhe angresepi tumbas piyambak. Nggih, leres. Oke, diresepi wonten sosis, wonten barang-barang pokoknya. Bakso bakar. Oh ya. Ada ganong yang akan ikut meramaikan. Ya. Monggo ditunggu. Lan ugi mbok pilih ampun kesupen menika nggenipun pentas wonten dalu menika kanthi mbok pilih remen-remen utawi seneng-seneng sarengan antawisipun warga masyarakat Pule Kulon anggenipun mbok pilih kagungan paguyuban Jadilan Kuda Laras Manunggal lan ugi saking sedaya donatur matur sembah sewu nuwun sepisan malih boten bosen-bosenipun kula wasaken menika saking Bapak Sigit Subarno menika anggota Dewan DPRD Kabupaten Gunung Kidul lajeng Mas Kus Ronce Melati Jogja Jeep Wisata Tia Adila Bapak Sudar Hotel Pantai Selatan pedagang Pantai Selili dan Sadranan penginapan dan karaoke Pantai Krakal perantauan Jogja Solo warga masyarakat Pule Kulon serta Karang Taruna Putra Tama Pule Kulon. Pilih monggo ganongipun sampun siap sumangga mbok pilih samangke saged nderek gabung kalian Bapak Putri ingkang sampun sedaya dadi.